Lapo to? Utek TV ae anyar ae iku. Kok mbok utek ki ae. Iki lho Pak Men. Ini Bloro rusak. Lek amen iso servisno. Ono komisine lumayan. Lumayan yo, Dene. Nang iso-iso biyen kuliahku di Poltek benak-benak nang ngene iki. Menan apa Men? Itu barang larang lho. Awas lek nganti rusak tambahan. Duh, tenang wis. Satu bu master teknik di Poltek. Iki lho senjatae wong teknik iki. Kok wis gowo? Ya wis gas wis Pak Men. Oh, kandhane satu kok. Ya wis gas. Iki nih pasang pisan. Yo ta. Iki balik. Bisa lagi Pak Men? Sip wis iki. Coba. Oke wis ayo. Satu iki. Ya oke wis. Yuk coba yuk. Ayo bisa.